Wis, linting. Weh, enak men Linting. Awane wong ya udang linting. Adem-adem ngopi linting. Nah iya. Ya, Pak karo kene lintingane iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di podcast pendek asal-asalan. Sing penting golek konten. Dan ini bersama John Yono, kontennya John Yono, Sujinom, dan saya sendiri Agung Nur Saladin. Nah ini ngobrol-ngobrol pendek ya, pokoknya tetap simak terus video ini. Iya kok. Kayak santai-santai karo ngopi. Masuk paneng dombe kopine, Bung. Ning selama iki kan ya, Pak Do. Kaya sampean iki oke-oke ngono ya. Nyupar-nyupir terus ya. Nyupir iki wis tekan ngendi wae ya. Tekan ngendi wae, Pak Do. Nek nyupir wis padane ning daerah Jawa Tengah wis Jateng, Jabar, Jatim iki wis tutup. Terus konsumen iki mulai saka tani, gawe negeri tekan kiai iki wis tau tak boncengke. Kan kiai barang. Kan kiai. Wis nek iki tekan. Iya wis komplit. Nek kaya dhewe iki ngene-ngene iki ming ngobrol-ngobrol iki untunge apa wae bobojoan ming kumpul-kumpulane iki ya. Ana kuwi ngene, aku wis tau krungu di critane kiai ini ngene. Kepiye? Iki kiai ora crita ki. Kuwi jare dhek ngene. Nyata ngene sing Kan aku takon, ngerti? Ketika wong sing wis kaya dia kan wis rumah tangga kabeh iki. Yo nggutone iki medhotong rang-tong-rong iki kepiye ya ngono. Yo dhek crita ngene. Kuwi tak critani ngene. Piye, Pak? Jaman biyen iki ana bocah sing lair iki belang, kan. Yo. Separuh putih, separuh ireng. Nah, nalikane dhek cilik kuwi dhek permasalahake bahwa dhek iki laire belang. Nah, dhek tetep happy karo uripe. Tapi begitu menginjak remaja, ngendi mulai kenal cewek, selalu ditolak, dhek mulai Protes ngene ya. protes lho nasibe. Kenapa kok dilarike belang? Ora kok putih-putih pisan, ireng-ireng pisan. Nah, akhirnya dhek moro nenggon wong sing ngerti agama lho. Takon. Kenapa Nang kiai ngono ditakon. Kayak kiai takon, kenapa aku dilarike belang? Ora kok gawe putih-putih pisan po ireng-ireng pisan. Lanjut jare sing ahli agama ngene. Ya kowe nek pengen ngerti alasane kenapa kok pangeran gawe kowe belang ya kowe golek umur sing paling dhuwur kowe ngono-ngono bengok. Takono kenapa kowe lahir belang? Lanjut sing belang kuwi gelem. Oke, tak golek umur sing dhuwur. Takono pangeran kenapa kowe lahir belang. Nah, pas perjalanan arep golek umur sing dhuwur kuwi, dan ketemu wong sing ahli ibadah. Sing nganti bathuke ngecap mergo saking opele sujud mungkin salat. Nah, sing ahli ibadah iki takon. Kowe nang dilang. Aku arep golek nggon sing dhuwur arep takon pangeran kenapa aku lahir belang. Oh iya, engko nek ketemu pangeran aku takoke yo, aku nang swarga bagian endi. Oke. Kok nakoke ngene ceritane. Mlaku meneh dene. Nah, ketemu wong rampok loro sing gek bagi hasil rampokane. Kuwi. Rampoke takon, kowe nang dilang. Aku arep golek nggon sing dhuwur takon pangeran kenapa aku lahir belang. Oh iya, engko nek ketemu pangeran ngono takoke aku nang neraka bagian endi. Yo. Mlaku meneh dene. Nah, ketemu PSK. PSK-ne ya takon, "Lang kowe nang ndi? Aku arep ngene. Arep ngene iki." Oh iya, engko nek ketemu pangeran takoke aku ije oleh ampunane pura. Yo. Nganti akhirnya si belang mau ketemu nggon sing dituju Nggon sing dhuwur kuwi mau. Terus dene takon karo pangeran kuwi, akhirnya pangerane dibalekke wujud Utuh. lumrahe menungso. Normal terane. Nah, dia kan yo Bali. Bali kan ketemu PSK-ne. Nah, PSK-ne takon. Piye lah wis ketemu. Kene. Kene. Ora cerita kene. Nabi-nabi kene. Cerita nabi-nabi. Ora rugi. Ngono kuwi. Ora ditausiahi nyok mung mursal wae kan. Kok gurine dadak ngene iki. Wis tutup apa? Kene. Ora wis tutup ana apa? Kene gasare dadak ngene. Kene. Kene iki. Wis ngono. Tutup apa, Dik? Wis tutup. Dari mana ora? Ora. Tutup e. Kelarisan ya. Tutup yo ben. Tutup. Jangan senengane. Goloro. Tutup rai siji.
Iki ono iki gak semangat iki ya, gak semangat ngonten Seneng, iki ya. Anu Oke kancane. heeh. Nah, ini kan termasuk ya wis bojoan. Oh, iki diceritakno ora iki diceritani sisan wae masalah yo. Iki masalah ngen bojo. Iki ceritane Dadi ngene. di Kan yo tausiah. ketemu sing PSK-ne iki to. Heeh. Akhirnya PSK-ne takon, "Piye Lang? Wis takoni pangeran wis. Aku jek oleh ampunane ora." Jare pangeran ngene, "Selagi kowe durung iso nafkahi anakmu kanthi dalan sing halal, kuwi mbok lakoni ora apa-apa. Tapi sok nek anakmu wis iso golek rezeki dhewe, kowe lereno." Oh iya. Mlaku neh ketemu sing perampoke mau lah. Perampok. Piye Lang? Aku nang neraka bagian endi? Jare pangeran nek kowe gelem tobatan nasuha, kowe jauman swargane. Tobat nasuhawi ya. Tuhan. Oh iya. Nah, terakhir ada yang perlu sing ahli ibadah mau. Heeh. Sing ahli ibadah takon, "Piye Lang? Aku nang swarga bagian endi?" Kowe nang neraka jahanam. Mergone Mergone kok nang ngono. Yo kan takon, "Lho kok iso? Padahal uripku lho tak entekke mengki ibadah." Justru Sing kuwi ibadah, ya. ngono lho. Saking ngepen mulung ibadah, kowe lali karo tanggung jawabmu marang keluargamu. mergo penrung ibadah kuwi ya. Karo anakmu ditanggung jawab karo bojomu, anakmu, maratuamu, wong tuamu, tanggamu. Kowe mbok laleke tanggung jawabmu iki kabeh ming wektu entek mbok geng ibadah. Dadi nek pada intine iki kaya dhewe arep gondang-gandung ngene iki ora apa-apa ngeri tanggung jawab awake dhewe karo keluarga iki wis kecukupan. Nek kaya aku iki, wong sakjane kan posisi aku ora njuk gawe. Ngertine njuk gawe menawa njur kepiye. Nah, Kuwi. kan nek Jajal. wong iki ming diwajibi ikhtiare. Perkara hasil kan sing kuwasa sing Nah iya. Rezeki sing Iki padha iki sebut gawe kok ya. kuwi arane ya wis ikhtiar to. Ikhtiar wis. Wis nang alas wis gelem Wis tetandur, gelem alas ta ya. gelem obah-obah. Jihad. Nah, jane nek cara kok kudune mumet, saiki wong Oke wong kadang tak lumput ki misale kaya kerja ketemu gawean sing diarani angel lho dhek mumet. Luwih mumet pangeran biyen nalikane arep mapake karo gawean kuwi tak omong. Pangeran lho ameng mikir kowe tok. Ewon jutaan bahkan miliaran wong sing kudu di sak donya. pikir sak iki. donya kudu. Sing kudu dipapake gaweane sing pas karo dekne ini. Dhewe lho mikir nglakoni. Kuat lakoni ra kuat tinggal ngopi ini lho. Nah, Iki mendel ora ngono kok. Wah, Buka kesan kok itu telu kok dadi. Aku wis ngombe. nek Wis baru-baru. pokoke sok tuman dolan-dolan ngene. Bareng-bareng ya Dil ya. Iki mana mau tuku kopi iki. Itu nek sapa to? Pak Paino. Oh iya. Kok ora tuku Pak Yanto mah ono. Kopi ireng. Oh. Wis dadi. Kopi ireng ono kok palang. Kalau nek kapal api rentengan on. Berarti nek menurut Berarti wong anu wong klontang-klantung ngene ya tetep ora njur. Mesti selama dan ini wis berusaha Adewe, untuk ah. menafkahi keluargane iki wis Wis padha wae ibadah. syukur kewajiban. Penting kaya aku nang alas iki yo kan ora hasil iki ora bendina njur aku dinafkahi to. Nek kepiye Nah, kaya aku ngene iki to. Nek kontang-klantung ora ono gawean ngene iki ya Nek kowe dosa kowe. Ning alas ya ora, ning anu ya ora. kan Kontan-kontan ngene iki ya. rezeki nggih kowe to. Heeh. Hasil rezekine yo dinafkahi anak bojomu to. Iya. Nek kowe nyengene ora kowe nyengene anak karo bojoku Yo ora. menehi kok ya. Ora ora ngenahi yo. Nah, sing penting gratis nafkahi anak bojo iki. Wis gugur. Nafkahi neng bojo ra trimo kurang datae. Nek kurang piye? Nah, nek kuwi perkara kesadaran iki yo adean imami. Ya ana kala mangsane imam iki disadarke makmum misale kaya sing urung maca Fatihah langsung anu biasane makmum nyadarke ya ta. Ning utamane kan imam iki sing kudu nyadarke makmume. Nah iya. Imam iki kalau njur kepala keluarga kuwi mami kuwi, Gung. Dadi nek cara ana bojo sing kurang nrimo karo apa sing wis diolehke awake dhewe, ya piye carane awake dhewe nyadarke bojo iki mau. Nek kaya aku ya nafkahi nafkahi batin barang ora iki. Batin yo yo kon rene. Halo. Halo arek ngopo? Ngene. Nek kaya Agung kuwi iki masih justru kena dicontohi kuwi. Kuwi Slow, ora paling slow slow lho. ya. Nek Paling cara kok santai. kuwi iki wis tanda-tanda wong ngalamati swarga iki wong kaya kuwi lho. Mergane kok. Kok ngerti kowe? Gede pasrahe kok. Gede pasrah ya. Ketika bojo kok menjulak-jaluk pasrahe marang tuane sik. Ora dilumat ngono itu. Penak. Putu njaluk bunda yo pasrahe mbane sik. Nah, Mbah iya. iki nuwun Mbah motor dulu, ya. ya.
gede pasrai. Mah apik ngono iki. Ku macalon anu iki. Nek butuh lagi kon rene ta. Ya halo, kring. Kok penak men iki. Lah iya, Ora mikir nomor-nomorane. ora mikir warna-warna. Kandhani manusia paling santai ta. Dadi nganu, urip kerja apa jenenge gawe seneng. Tau ta. Nek aku urip langsung jujuk seneng. Ya mending tetep nglewati kerjane masing-masing. Sing ndelek bojone trimo. Terima delalah alhamdulillah. Jadi begini lho, maksudnya Sesuai bidangnya carane nganu. nang jroning wong iki ana beberapa hal sing wis dikatutke karo pangeran cara perangkat wis dikatutke. Pirang Emosi menit, dikatuti. Pirang Mas 11. Mas 11. Arep digawe sijine wae. Nah apa wis? Paten sih Cerita ya. neh ngono iki kan mau gek sak cerita. Sak cerita ya, sak cerita. Mau sih Gawe sing lang mau njuk mbah swarga apa ora? Iki dengan Wis rampung wis. Iya, di Belang wis rampung. wis